janjane kowe iki lara apa to, Lum? Wong lara kok awake seger. Monggo umume wong lara iki ora doyan mangan kok kowe le mangan malah saiki sedina ping 5. Monggo ngarani. Esuk kudu nganggo jangan krecek. Engko tengah awan sithik ndadak disediake lotek. Engko lingsir jam 12 medhun kon ukoke tungseng ndas. Mengko bengi njaluk nganggo sing seger-seger soto utawa bakso. Lah kuwi suwe-suwe tekor nelemu lara kaya ngono kuwi. Monggo ora tau gelem ngomong ming nutuki meja, nek njaluk ngombe nutuk meja, njaluk mangan nutuk meja. Lah. Apa?